Diceluki meneng bae gi ngapa kae kuwe? Iya mak, kan jarenya ulang tahun dikado nang mama saya. Dikado, kowe apa sih ulang tahun? Iya. Kowe dikado nang sapa? Ya nang anak lanangnya Rika lah, nang bojoku masa nang siapa sih? Kado anak kado seno gedene, sak umur-umur ben urung tau ditokok apa-apa kok kowe dene pengantenan wingi kadone semono gedene. Nyong bisa umur-umur urung tau ditokok apa-apa kok kowe malah bene sedela wis semono akeh kado apa jane kaya gue. Boneka mak. Ana ngado-ngado boneka sok trek blirek. Ya nyong ora ngerti wong ditokokna ya tak tampani lah. Aduh kok seno gedene. Jobong boji. Apa kowe anu njaluk? Nyong ora tau njaluk apa-apa mak lah. Dia toko kan gonyong kiye lumayan banget kiye. Ya aja mak. Apa ya ora ki gonyong banget. Ki gonyong. Kita ulang tahun kok mak. Ki gonyong ki. Lumayan banget kok aja ki gonyong kebalik. Lah mak. Astagfirullahaladzim kebalik. Aja mak. Kebalik nang nyong. Aja. Ya Allah nyong ki gonyong. Ki aja ki gonyong kok. Gonyong. Ngapa sih orang gonyong kiye nang nyong mbok peturun? Ya iya jelas kok ngapa sih kok kowe?